Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Yudo Bagja. Saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh. Luar biasa masyarakat dalu punika tumplek-blek. Betul. Dalam rangka bersih desa. Bener. Ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta. Caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma amin. Hebat. Napa melih menika ngepasi wulan sing sae, wulan becik. Wulane apa to iki? Wulan Sura. Muharram. Muharram utawa wulan Sura tumrape piyayi Jawa Sura menika mesuraga. Apa iya enek artine ya? Lho pripun? Raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi, nek reget ya kudu gelem ngragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Heeh. Sing rina wengi diragoi. Heeh. Nek reget ya kudu gelem ngragati, seranane lewat tirakatan torekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih. Ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon. Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah, Selasa telu Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem, saya tentrem Allahumma. Amin. Napa melih dina anggara kasih nika hebat lho Mas. Selasa Kliwon, Selasa telu, Kliwon 8, 11 nek diitung kanthi petung Jawa. Piye iki? Tibane tiba apik. Maksude Sri Dana lungguh lara pati, Sri Dana lungguh lara pati, Sri. Tiba Sri. Rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah Allahumma. Amin. Sing pedagang saya laris Allahumma. Amin. Sing tentara, sing pegawe, sing polisi mundak pangkate Allahumma. Amin. Hebat kaya ngene. Wah, jan rumah aku dinane Selasa Kliwon dasar Pak Lurah Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping ditinggali Wah, mriki. wis manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping 4 niki nek gak salah. Saged kepanggih kalian iki nyapa riwari ae. Wirawiri nyang apa? Jenengan omong-omongane ra kemeng ngono kuwi. Paling tidak lek aku iki wong ki nek petuk ki wajibe omong-omongan. Petuk ketemu karo Mas Suwe ora ketemu lho iki. Wajibe ngobrol omong-omongan kok ganggu wong omong-omongan. Ya maksude iki aku yo melok ning kene ya paling tidak dijak omong ya ta Mat ngono kok ya. Oh karepmu pengen dijak omong. Pengen omong. Oh pancen saestu lho Mas Rudi. Pengen omong. Bersih desa menika adat para masyarakat wonten ing Desa Kepuh turun tumurun. Iya. Lah yo ngono to Mat. Nggih. Nah, ingkang kedah dipun lestarekake, dipun lestantunaken sedaya warga masyarakat, awit masyarakat punika tresna dumateng budaya. Ya ngono to, Met? Lah, milanipun saking punika, kompake masyarakat, pejabat lan perangkat desa. Kangge contoh. Kangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono to, Met? Mbuh. Yang apa to kuwi? Kok nesu? Jak omong-omongan nesu, rada omongan nakoni mau. Ya rada akeh ngono lho Mas. Aku dianggep ra iso omong ngono. Oleh nakoni rada akeh. Nuwun sewu. Bersih desa saestu hebat luar biasa. Apa to Mas Komet bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakate nindakake tasakuran ana ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Gusti Allah Subhanahu wa taala tasakuran kuwi penting banget lho Mas Komet. Lah ya ngono to Met. Sedekah latim. Jare kon sing akeh. Maksud sing akeh ora ngono ya omong-omongan koyo sampean karo Pak Rudi lho. Ya nek omong ya entang ngomong kok seneng. Wis ora omong-omongan. Rusuhi. Do. Nggih. Awake dhewe kanca. Betul. Sesama seniman harus saling menghargai. Komet pengen ngomong. Leres kula kalih panjenengan mendel. Nduk ngoweh nggen, ngoweh nggen. Kayak nggon. Ben ngomong. Ayo. Jangan ngomong. Ngeten. Ayo ta.
pengertian iya Pak Rudi menika. Wis omong. Pripun Pak Pawartos? Diwe engkon anu ya do. Nggih, kesempatan. Ben ngomong. Ben karena ngetokke ora ndarani bisu. Lah, mosok Wilayah ado-ado kok dagelan bisu. Ada komputer negara ndarani bisu lah ya. Pak Joni wontenaken pirsa. Wong iki ning piantun kepuh ki wong belajar Nggih, kabeh. masyarakat hebat to. Nggo mriki lah, nggo. Nyang apa Piye to? to? Kersane cedhak kalih menika, Pak. Kok nesu meneh kowe iki nesu. Omong aku. Kok gak omong ki lho kuwi. Lah aku omong-omong kuno omong-omongan dhewe. Lho, lah jarene njaluk sing omong. Maksudnya aku menang, Mas Rudi menang. Yo, Maksudnya ngewenggen kowe kabeh meneng kowe omong. maksudnya sahur Ngrungokne. Wong telu kok. Oh sahur mano. Oh sahur mano, iya iya. Ben enek anu to, ben enek sahur-sahuran. Chemistry-ne. Sahur manuk Malam yang sangat luar biasa tentunya Pak. Kok wonten teng desa Kepuh punika kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika kok nggih. Mugi-mugi sedaya kok ingkang sampun ya ampun Piye to, Met? salah terus kok gak enek bener. Aku karo Yuda ki wis per lho. maksudnya go ngono nek kancane Oh, ngomong jaluk digongi. Digongi awake dhewe ora paham iki piye to? Masyarakat ben pirsa nek Mas Komet niku seorang budayawan, Oh, iya, seorang ngomong. seniman. Jaluk digongi. Oke. Oke. Iya. tanggapan bolak-balik kok ora paham. Lah domongi kok. Dalu punika teng desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa namung saged derek dedonga dumateng sedaya. Sampeyan sapa? Aku ngomong gongi lho. Kok terus Lah piye masa kliru? sapa? Awake lemu, jane ganteng jane. Lah tapi. Tas ra sopan enek ingsun ngomong kuwi. Lah. Pangkatmu ki apa kok ingsun ki lho Wong kaya. bocah rupane kaya nyambik kok iso ingsun. Wong ki muni ingsun ki dijumbuhne karo prejengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, paling ora aku Yuda. Yuki Rahayuda kuwi Widodo. Rudi Ru kuwi baru di itu dimanapun selalu update. Komet alah ko kuwi KO, met kuwi mencret. Tapi kan wis mari. Wis mari mencret kok iso. Mulane awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora usah kok padha gegeran. Sing penting donga kanggo warga masyarakat Kepuh, masyarakate sing ayem tentrem ki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-solehah, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma Amin. Ngono lho Iki lho jenenge dagelan cerdas ki. Ngono kuwi. Yuda iki. Anak cerdas nyapa ndongakno kok pinter. Lah piye to? Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih Allahumma. Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih Allahumma. Oh ngono beres. Iki jenenge cerdas. Nek bocah ki kudu pinter sik, Mas. Sing ngudukno sapa? Ora pinter Anakmu penting sekolah apa ora? Ya sekolah. Lah sekolahe ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Loh, ya ben pinter to. Sekolah ben pinter. Ora urusan. Anakku ki pinter ya apik, ora pinter apa-apa. Sing penting sekolah padha karo kancane, isu enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora lho. Sampeyan anake ya sekolah to? sekolah Disangoni ora? disangoni. Piro? Ya minimal nek anak SD ki ya 15 tekane 20. Nyang apa ki? Mas Rudi Umum anakku sangune 10.000. 10.000. SD. Iya. Lah nek naik ke SMP? Ya tak tambahi 5.000 dadi 15.000. Oh, dalang kondang kok sangune kur 15 Iki apa to iki? Lah Lah bocah kok Anakku 15. Nek SMP, nek 20. Aduh. apa kuwi? Iki umume sakmene lho, Mas. Alah ya dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, sekolah sinau sangune pira? Kelas loro SD sangune 5 yuta. Ora entek tak tapuki. Ayo sugih. Kelas loro SD sangune 5 juta. nek gak entek Tak kau waplok. oh alah lele sogunmu ki lho rong lunas. Kredit sogun kan saiki rong lunas kok iso nyangoni 5 juta lho.
Ngono mbok isa. Wong iki mbok ya berpikir cerdas. Wong apa adanya. Cerdas pripun? Anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, Hanyun sewu wong aku tekan kepuh nganggo Sherlock kok. Lah tekan Cina iki lho sing tak takoni sapa? Keluarga ya ora duwe teko Cina. Sing dipangan kok entan to. kok entan to. Maksud iki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur, gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh kadang cemerwentel ngono. Tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho, latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang iki jane mburitan. Latar di depan Pak Do. Lek ngomong ki dipikir. Piye to? Omong ambek sarjana kok kaya ngene iki. Oh iya. Aku kan sarjana sepok. Sing tak karepne latar belakang ya Mas ya. Maksudnya latar belakang iku nek duweni kemampuan, duweni skill. Iya duwe. Skill. Lha iki tengen iki kiwa. Lengkap. Kuwi skill goblok. Skill kuwi kepandaian ki lho, akhirnya bisa memanajemen uang, jadi keluar masuknya uang. Kuwi jelas. Ya. Kok iso keluar masuk gitu? Masuk sih lagi keluar. Wong masuk urung kok keluar lho piye? Ya ora iso no aku. Kualik ngono to Mas. Nah iya masuk sih lagi keluar. Komet kok angel men dijak omong-omongan bocah. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Ini yang penting. Keras dulu baru bekerja. Sik. Ora kok kerja dulu baru keras. Sing bener Keras dulu baru bekerja. Jorok iki cah iki jorok pikirane iki. Ora seneng aku omong-omongan ngono kuwi. Kok jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa maksudmu? Keras ki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang, pulang perginya bisa gampang. Loh, pergi pulang. Wong lunga ae urung kok mulih lho. Kok salah terus ta aku. Lah kuwi bahasa sing wis beredar di masyarakat sejak bahasa sing wis kaprah umum. Ning salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi ning pergi pulang. Pergi sik umume wong lagi pulang. Lho ngono. Lah iya maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Wis sugih santai lho ngono. Nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah nglumpukne dhuwit. Wong pinter urung tentu njamin iso sugih. Nek nak sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokak ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong mikir sing gampang-gampang wae. Jare ngene, dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah ngapusi. Aku tahu masjid kurung dadi tak kelompokno wong pinter-pinter ora dadi. Lah nyang apa? Wow, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Ana sing nggawa semen tapi keramik. dengan pinter, dengan skill kan bisa ngandalke kepinterane to Mas. Contohnya kaya Mas Rudi. Walaupun penjenengane dadi dalang, kuwi duwe pakaryan liya. Contoh kaya aku, Mas yo ketoke aku kan dagelan. Tapi aku kan gak ngerti sejatine aku sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat refleksi, Pak. Duwe sampean. Oh, pijat refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku ke tak tulisi planggo wedi. Panti pijat mara jengat nggonku. Apa kuwi? Apa kuwi? Nggen kula. Kok mara jengat ki apa kuwi? Maksudnya jengat niku waras, sembuh dengan seketika. Mara jengengek. Mara jengengek. Gak omong langsung sehat. Bae buka ngono iku. Buka refleksi, Mas. Segala macam penyakit, segala macam. Penyakitmu apa? Pasrah ning nggonku. Wis gampang-gampang pamane kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsungnya sikil tengen candak, pijeti nil, pelurut serut, langsung didilat. Mandi perkara dilatanku mengandung rajah kala cakra. Didilat barang? Dilat. Lho kuwi ilmu kok kuwi. Ilmu Mas. Goleki angel kuwi. Lak kesleo. Dilatane iki lho sing penting. Kala cakra. Iya. Umpamane ngelu sirahe to. Langsung sirahe candak cek pijeti nil pelurut mak serut
ditilat. Blek. Waras. Mergo mengandung rajah. Kala cakra. Lah, iki lho. Apalno lho kowe ya. Apal aku. Lah balik kok. Lara apa neh? Umpamane hernia. Nek keselio ya Mas ya, keselio ki pijeti nil plurut surut jilat belek mari. Kala cakra. Wah, kuwi Iya nek lara bathuke nil plurut slet jilat blek. Iya ya kuwi lak ngelu karo keselio. Lah iya. Hernia. Nek bathuke ya Mas ya, nek bathu ki nil plurut surut jilat blek langsung mari. Hernia. Ora kala cakra. Hernia kuwi laku sing gong sinau. Lah gak dinil-nil. Dadi ngene. Lah kuwi apa iso nek hernia? Kuwi Bisa nambani kowe. Lah aku sak ndure. arep mbok nil-nil. Ora no. Sak Beda. ndurut, sak ndure tabib kok kene. Piye Kok kuwi tambane cakra, piye? Arek? Hernia zaman saiki rak wong padha bingung nek aku ora. Lah nek kowe Nganti resepmu. ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalane leluhur. Nggih. Piye kuwi? Tatak tur yakin. Yakin. Apa Mas resepe? Kuwi wonge kudu sabar. Bendino ditelateni nek isuk kae nggodhok banyu, keke uyah sak gegem. Biuk diudek. Godhog banyu kayak uyah sak gegem diudek. Diudek, dioles-oles sabar. Ditelateni 7 dina. Waras Mas. Ya dadi ndok asin. Tak sambut jan. Timbang nek kegiatan. Met. Hei, Tak baca. berarti kowe kulino kowe, praktek kowe Lah kulino. timbang nil-nil. Wong edan iki kok. Hernia apa mbok nil-nil. Kowe berarti kulino praktek kowe iki kaya. Wong kok iso. Enggak, aku kae sangklir kok. Hei. Ora cetha. Lah sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan aja mung jagane ning pegawean ning ngisor tarup mempunyai kemampuan duweni pekaryan penggawean sing luweh. Ngono. Misalnya, Loh, misalkan kaya aku ngarep mang dadi tukang pijet. Lah di samping itu kan lho, anak-anakku kan sukses kabeh. Lho. sukses anakmu enak piro, Mas? Lah anakku 4. Heh? Barepe saiki ning gone UGM. Jangan puteran pinter, Pak? Aku 4. Termasuk ya api, tapi untuk keluarga berencana gagal. Yang apa? Kok gagal? Duh, semakin baik itu harusnya 3, Pak. Keluarga berencana kok telu Nek ki. keluarga berencana 2. Lah ya, tapi menurut survei kehidupan, Alah, wong kehidupan wis kehidupan. Piye? penekanan Hmm. kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua. Sebagai sandaran. Contone Mas. Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawi. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Yang apa? Jangan di sekolah ke. Lho, piye to kuwi? Yono harus digoblokan. Nah, Kuwi kleru lho iki. Anak digoblok. Kudu dipinterne. Lek iso taruna ngungkuli bapa. Kuwi jenenge mban cinde, mban siladan kowe. Banding-bandingno anakmu. Bedak-bedakne. Pinter siji, pinter kabeh. ora ini menurut survei. Maksudnya Kok iso? piye? Lah, nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa, Ah. ya ta? Nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. Heeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Aduh. Awake dhewe setolah, toleh no sapa. Ora enek sing ngopeni. Heeh, anak aku wis dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya ra. Ya. Ya kudu siji men digoblokne men ora klebu nang ndi-ndi, men nang omah wae. Ngopeni Sing bapak. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah Lho, ya termasuk ngono. masuk akal loh Mas Rudi. Survei. Lah keluargamu itu tunggalmu pira to Mas? 3. Sing loro nang ndi kok gak enek? Sing loro nang Surabaya perpajakan. Sitoke, Jakarta lah sing nang omah. aku. Lah berarti sing digoblokne kowe berarti. Kowe berarti sing goblok dhewe. Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe iki goblok kok sombong ki lho. Iso kena aku dhewe. Lah kowe sing cerita kok ya berarti lek dulurmu kabeh lunga kowe sing anu. Pancen iya, Sing Pak. goblok dhewe kok. Lah ya. mulane ning wulan sura ki lho ya Mas ya. Nggih. Iki perlu lho awake dhewe introspeksi. Awake dhewe iki kudu oncek-oncek Mas. Lah ku lho. Iso rumangsa, aja Lah. rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Ngono lho. Lho, lali. Piye ta iki?
karo awake dhewe kok lali aku ki sapa? Sik ngene lho Mas. Tegese iki penerjemahan lho, Met, penerjemahan. Penerjemahan. Lah niki tanglet aku ki sapa? Kowe ki sapa? Wong ket mau nang kono jagong karo aku kok lali. Angel komet dicak oncek Mas, awake dhewe iki ngonceki, dionceki ta awake iki dionceki. Lah awake dhewe iki wong apa gedang? Kok dionceki nyapa? Tegese wangsi nawang antarane kowe karo aku ki padha wangsi nawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Oh tak julek matamu lho engko kok iso malah. Jare kok nyawang kok. Tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? Gak. Aku kan layak digoblokne iki mau. Aku kan nomor 3. Rodo ya Mas ya. Ya. Jenenge rodo. Ning dinggon ki lek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham ora Met? Rodo kuwi kan mubeng. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda serep kayak roda serep ya ora mubeng lho, kayak nenggon. Sing tak karepne iki roda donya iki lho, rodane donya iki kan mubeng to, Mas. Wah, iki lho aku ning kene lagi ngerti nek donya iki duwe roda, Pak. Wi, aku kok terus bayangne umpama roda donya mbledas iki nek nambal. Anu badhe nambalke roda donya, Pak. Kuwi mesti nak aduh nek ngerambang mesti golek telogo. Komet ki wong ora mbok pangan tah lho. Iki omonganku ki mesti mbok pangan tah. Tegese roda donya sing bubeng, kuwi wong ki kan ya kadang ning ngisor, kadang ning dhuwur. Oh iya. Aku kadang nak anu ya ning ngisor, nak pas kesel niku ya. Kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Lah ya menungso ki kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Nah, ya ndelok-ndelok keadaan fisik lah awake dhewe. Nek awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif daripada kok mesti parakmu kok mbrono terus. Komet iki muni blendes lho. Tegese ki ledok iline banyu, ledok iline banyu nek jenenge banyu ki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. Jere sapa? Lah disedot ke? Sanyo? Isa teko toren. Iki piye lho wong kok. Oh iya, air mancur barangnya ya munggah lho, Dok. Nggih no kok ya. Kowe piye to, Dok, amen keblekuk iki kok ya. Lah, dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh, utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar. Pak Joni. Joni kok Bapak Iskandar. Begini Pak Rudi dan juga Pak Yudo, karena saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus Nek bae. Joni Iskandar kuwi kan artis sing sak vokalis penyanyi kae. Joni Iskandar, terus Imam Musola. Imam Musola, bahasa Tambir. Imam S. Arifin. Ya Imam S. Arifin. Iya. Ona Sutra. Roma Irama. Nek sing Joni Iskandar. Ngerti Ngerti ra lagune? Raro. apa ngerti lagune Joni Iskandar? Woi, Lintang Asmara. Ora enek. Joni Iskandar ora. Biyen rong enek. Kowe iki jane paham tentang lagu apa ora ta? Kowe iki jareke kondange Mas Komet adalah pelawak, di samping itu sebagai kalvo. Mas Komet sebagai seorang kalvo, vokal yang sangat hebat, tuntunan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, sampean rasa aku. Para penonton saja sudah paham. Saiki umpama tak tus, umpama awakmu tak tus, tes. ya, umpama tak tes. Dites nganti tos. Buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Aduh. Gampang banget kuwi. Lho, piye coba? Lah Roma Irama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Heeh. Piye coba? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ben penak ini. Kendangnya kayak iya Mas ya, kendang ya, kendang tok. Kendangnya kayak Sampeyan itu. sing bagian kecer. Kendangnya dionekne apa dikekne? Kene didol. Aku bagian apa? Dol. Ya pendadak ngene wong kae lho enak cek. Aja ora anu kok ya kene Wong nganggo iki ya. Heeh no. Piye ta? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga.
gagah. Aduh aku sesuk jahitno lambe terusan. Nyapa? Menghibur kalih Mulih iso aku ora diceluk yuda malah diceluk gembleh. Oh, takon lagu tentang percintaan. Kuwi nuansa percintaan. Percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat yo ada. Apa Jajal? Roma kae? Sing ndi? Yudi. Judi. Oh iya. Judi. Judi. Tet. Menjanjikan kemenangan. Judi. Tet. Menjanjikan kekayaan. Bakang. Bohong. Bohong, bokong kuwi. Ya, kuwi lagu yang nuansanya Nasihat. nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel, apa ya? Digawe Apa? apa ya? Apa? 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 Anut. Transportasi, kendaraan. Transformasi. Ada. Kendaraan. Transportasi. Ora pengelenin. Bener, transportasi kok. Apa lagu yang nuansanya sensus? Oh, ada Roma. Sensus penduduk. Sensus penduduk. Piye kuwi? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Pak Lurahnya. Lagu tentang pembangunan. Lah iya. Piye lagune emang? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya ogak kuwi, Mas. Kuwi iki Ora. ya piye to kaya 1001 macam penduduk Indonesia. Lah ya. Terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ini lagu iki lho. Lah iya membangun kan wong Indonesia membangun lho Mas. Wis ora dipikir teman-teman. Enggak, kuwi nek nggo bangun ya kuwi engke. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Becak takkan. Mentok, kuwi Becak. mentok. Lah mbok takokno wong sakne mbiyen. Mentok napa becak, Pak? Mentok lho. Becak. Mentok. Ayo pokoke mentoke numpak becak ngono. Malah ora. Kowe iki jenenge ngawur ora jelas kok nek gak iso nyanyi mbok nembang karo Mbak Presiden. Tak goleke kanca. Golek gandengan. Manut. Coba njajal kae ana Krisnia. Oke. Tak golek Krisnia sik kelingan to, Dok. Tesik. Piyayine ingkang langsing. Nah. Pelatih senam nek mboten salah. Iya, lha iku komen mriki danan langsung. Nggih. Pelatih apa? Senam. Pelatih senam termasuk Wushu. instruktur fitness. Oh, wah ya iki. Coba njajal kene. Bali. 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 Panganan iki kok iso. Wis ketemu to sing diaturke Mas Rudi, pelatih senam, instruktur fitness. Pelatih senam. Ya iki. Pelatih senam. Iya. Lho. Nyapa? Mboten kok. Modele guyune ngono. Wonge cantik, dasar lencir kuning, dedeke mandorangkung, bangkekane nawon ndas. Nawon kemit. Nek disawang lho mlakune kaya macan wareg. Macan luwe. Bar mangan kok Mas, bar mangan. Lah nek ngene iki nang omah nek. Nyapa? Mboten kok.
Pelatih fitness aku Mas. Oke, nggih. Pelatih fitness teng pundi, Bude? Teng gym. Hehehe. Nang ngendi-ngendi dek. Iso budhe iki lho. Kowe iki ora paham to, nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi ning diae celukane ses. Iki nek idumu ya. Ses iso Paham ora? anu ses ngapunten nggih nggih. Pelatih senam nggih. Iya. Sehat nggih. Sehat. Carane umpama ngelu ngoten iki nggih. Ya dinil-nil. Ini kayak mau dilep mau. Iki apa yen duwe kala cakra. Enggak, iki ora didilat nek Krisnia. Lah niki digecek. Dadi poma nil ditungkak. Tok. Nil kowe Wah, lara jas to. lah, kok Jajal kok piye? Jare mau. Jajal kok piye lara sirah kok kowe? Lah kok nek pas Mau lho. hernia ya game over no. Nil. Ongko. Jadi seorang pria, jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh, Mas Pri. Lho lek nyau. Itu loh, an Mas Komet. Ini Mas Pri. Mas Komet. pria. Ya. Pria, maksud juga Nek iki omong pria. sing Mas apik. Pria, seorang pria loh, Mas Komet. Tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna Mas Komet. Lho, panggah wong lanang ki menang milih. Loh. Nyapa nek sing dan api-api sing mok dekno kok Lho, nyapa ngenyek. ora apa-apa. Lo Mang. ngenyek meneh. Boten. Ngenyek. Boten tak pijiti ya, tak pijiti ya. Tahu ketemu nyenyek terus. Syukur. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik akhirnya paham malu toh harga diri bisa jatuh komet Aku mbok eling apa? ayo eling kowe kudu eling Lah aku mau kowe lali. iki lho lahir iki lho metu Metu saka kok ngendi? guwa wawa Anu gua ndi? garbang Lah aku ya apa roh? Loh, lah ya pria kok mewang wedok. Lah aku apa yo njaluk? Loh, lah kok kamu ya metu brojol dhewe? Lho brojol dhewe piye kene ya ora pesen ora apa kok. sangang sasi 10 dino ngandut. seorang ibu mengandung nglairne Meteng ngene. totoane nyawa Mas. Lah wong lanang ki ora nyawa. Nyapa? Nyawa Apa piye? nyawane wong lanang apa? Sunat. Loh, sunat nek gur diri. Alah. Kok Ada minggur wong Mungkin. sunat iki lorone. Nek gur diri cilik loro lho. Sunat ki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho, telu ora enek. Lah nek wong meteng ngono bolak-balik iso. Kene aku wis. Lha ya ta sayang. Dem selalu ngenyek, Dek. Merendahkan kowe. Ora merendahkan iki Elingo realitas. to, Met. Ini itu eranya 2026 loh, Met. Seorang wanita harus dijunjung tinggi. Karena apa? Apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. Nama wanita. Rung ana kupingmu. R.A. Kartini, wong wedok. Dewi Sartika, wong wedok. Cut Nyakden, wong wedok. Dalan-dalan nganggo jenenge wong wedok, Lah Mas. nek dalan-dalane wong wedok kabeh macet butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Dalan tol. Ayo. Kuwi dalane wong lanang ta kuwi? Dalane wong lanang, Pak. Nek wedok ora iso liwat kono. Jalan wong lanang jalan apa? Dalan tol. Jalan tol mancepe ning ndi, Mas? Jalan tol mancepe ning mancepe ning bumi. ndi? Bumi kuwi wong ning wedok. bumi, Mas, Bumi uga enek pakmi. Nyapa tolmu dincepne bumi. Apa iso, he? Apa iso? He? Apa iso, he? Kok gawe graji lho. Plak-plek kek. Lah ora nek. Lah salahe bumimu gelem dincepi tolku. Lho. Salah kamu. Iki. normal ya. Ha. Lah pancen wis lumrah to nek bumi iki dincepi tol wis umum to. Lah iya. Aja salah-salahan, paling tidak ketemu dengan wanita secantik Rukun, ini. rukun. Sing nyalano sapa? Aku rak ngomong. Pilihan oke nyapung ngono. Loh, nyapa? Ngenyek Ora, neh. Cantik ora? Cantik. Aku cantik ora? Cantik, Tenan? iya, Nyapa kok modele kok mlengas-lengos ngene? Wong langsinge kaya ngene lho. Aku nak ngene-ngene iki nggo apa ya? Gak ada tantangan nak kamu kan ada ya Ra. Apa tantangan? Kuwi njajal anu, Lebih sulit lah. njajal Met. Ya. Upama anu nembang duet karo iki apa karo Mbak Krisni. Apa iso kowe merayu apa iso? Kowe ben ora menghina terus. Lilih, sekali tempo lilih. ngalembono. Rogon atine iki lho rogon. Rayunan ngono lho. Oh tak rokok aku ditapuk
Lha iya no kaya tegese ki ngrogoh supaya iki kelilih. Luluh atine. sing dirogoh ki rasane. Sing Lah aku aku panggah iso nyanyi lah iki. apa? Lho, ngenyek. Nyek. Iso. Nyek sampean iso. Ayo Mas, C Mas C. Weh, C, mlayune nanti C kuwi. wok. Masaku. Lho, cek mlayune ning apa? Mana kakimu? Tangan, tangan. Tangan ngosane ngene iki apik kok. Anggitku wis umum ngono. C tak pira. Sering andai kau tahu, aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu di pinggir kali, ku tahu malah ngene terima. Hei, lagu romantis nyapa nang kali. Lah piye to lagune ngono lho? Lah lagumu ngono kok ya. Salah Anu lagu iki kaya aku lho, cene sak pira macene tadi. saya sak mono mau. Nima. Tadi Mas. Kesayangan Ngono, Met. kaya ngene rasane ati iki. Ayo. Ganggu kowe. Nyalai aku. Aku pas nyanyi aku srarararat ngono. Ora, Pak. Enak pas nyanyi mesra-mesra. Lah kok wis kok kadoan kowe mrene. Srarararat. Ora aku. Ngece sampean ngece. Ngece kowe. Mesti kowe iki. Ha. Ora ngono. Ngece. Oh masalah. Oh, aja ngono ta. Aja ngene blangkon wis rek. Enak wong mesra-mesra kok srarararat ngono. Kepuhi wingit bahaya. Nyapa. Kok iso? Aja ngomong. Apa? Sinden nek sing malih nuk mburi. Apa? Endi? Nyenyeh. Iki apa to? Ora. Iki lho. Monggo Dik. Ora cetha. Nembang. Coba kowe genti Wis ora njajal. sanggup Sapa ra kok kowe? Apa? Lah aku pas nyanyi, Mbak. Rarararat ngono kok. Ganggu kowe iki ganggu Ganggu. ya. Wale. Wale Met. Met. Sing mau untir ki ndasmu aja blangkone. Kudune ngono. Ayo coba, Ndang. Yo. Tahun terne ya. Sebelah aku. Langsung nyanyi ya? Iya no. Menenge lho, Pak. Aja melu lho, engko melok. Asaku. Dalah ora ono Terus asirku wong yo kene. Suluk ya bebas ngombangi ya. Kumbangan kok jenenge. Lah aku tau ya limbukan karo dalang sapa nang kae. Nyanyi ki buek dhek kuwi ketutupan kuwi yo. Limbukan. Lah yo kuwi yo hiburan kok. Apa? Apa kuwi? Arek aku to. Ya disiarne ta. Yu. Ki innalillahi. Dongane aku mati. Iya ta, tak wah rasane kok. Aku lho sing meger-meger koyo ngene. Mbok demetak kok kerasa ya. Ditapuk kok iso. Ditapuk. Ya. Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si Rusak lho. Mas. Iki acara wayang ora pencak dor. umbar-umbarne plak kae. Lah sampean ki lho. Aja kok sampean dalangi sisan. Lho, maksudnya kan piye? Kan piye? Temu piye? Nantang-nantang bareng ditenani kok. Engko pinara, Pak? Ku arep mlayu. Tembange apa? Tembange apa? Pun sing nika saged nek kula napa-napa saged. Apa? Manut sampean lintang asmara? Ken kareh niki mikir kula damel kita tawar nggih. Heh? Lah tinggi apa? Mikire ora suwi, sedih lho. Nggih apa kok kita tawar? Masamu kancane masur Apa? Dibantu satu lagi boleh? Ya, ya. Oleh. Dibantu. Oleh. Iso no, iki nek gak dibantu kok iso. Oh ngono. Ngenyek Ngenyek kowe. terus. Asline Kowe kowe senengane gandengan ngenyek kowe. senengane. Sing di? Bantuane sing di? Sirotil pat momen. Mega. Mega. Yo Kang, ngateko Kang.
Diitung siji ngantek Niki berarti. Iki. Yo lagi Intan apa Mega? Yo, Mega. Iki. Wo Intan, ngono Intan apa Mega? Yo. Jumlah kok Intan ke? Intan. Diitung 0 4 5 6 7 8 tang ting tang ting tang. Tang ting tang ting tang. Kendol. Iso ngono ya, Pak ya? Lho iso. Sampeyan iki. Iso. Ji loro telu papat lima enam pitu wolu. Tang tang. Kendol sampeyan. Paisa kowe. Budaya ki ngene iki. Paisa. Ji loro telu papat lima enam pitu wolu. Tang. Hei, nanti tatang. Padha ngopi ya. Oto ngopi piye? Maksudmu piye ta? Ala rombongane kono ya pangkat nyalai aku. Rumah saku. Selamat malam. Kowe. Lama tak jumpa. Den kecewa aku. Jenengan sinten? Kecewa. Iki cah loro Jenengan ki. sinten? Aku Kok Robi. nemplek. Kok lancang kowe wong lanang apa kowe iki? Lho kan kene karo kene lah, kene karo ngene lho. Wo gandengan. Oh, njaluk karo aku. Mok reken trek gandengan kuwi. Pasar. Sinden ki mok reken trek. Ayo. Kok ngenyek-ngenyek aku saiki golek kuwi. Apa melu. Kok lanang koyo ngono lho sampean. Lah nyapa akeh pilihan. Brengosmu le putih wisan. Brengosmu Wis putih. tuwek. Gak apa-apa timbang kono. Ayo. Nyapa? Iki pancen turunan Anggora dadi termasuk. Rumah Anggur saku. akeh. Ya wis, komet karo Intan. Krisnia kali Mas Yudo. Ora apa-apa. Kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene iki. Iki kesiku karo dewa. Nek wis genep 17 taun, Ya. badar sejatine wujud. Lah, berarti ramale. Kuwi Lah, kok iso? Lah iki wis 17 iki. Oh, dewane lali berarti. Kliwat. Timone kelalen ngono Mas aku kaya Nyanyi ya, putri Dik? apa? Tembangnya Nyanyi apa, Mas? Apa? Apa? Ketresnan sejati. Seperti cinta kita berdua. Oh, Alah, awake dhewe ya iso ya Oh sayang. ya sayangku. ket seprono-seprene panggah ya? Heeh, anu sepurane ya pengenane VC tak pateni. Embe ae. Lah, alah. Oh, HP ku le rusak. Oh, iki kemontosen. Ora wingi tok lho dhek VC nganti tekan saiki dolan to. Mripate kan VC. VC mripate. VC video cal. Oh, sing dipateni ora HP-ne ta? Mboten. Mripate ta? Matane niku lho sing VC niku. Mas aku. Tembangin apa niku mau? Bersama Cakra Budaya ada Ketresnan sejati. Oke, Dan oke. Os. Oke. Ora sahur. Wah. Komet tangane wileh. Ayo. Gatel ta. Gatel ta? Cakra Budaya Indonesia. Indonesia. Orang malam masyarakat Kabupaten biasa. Ciao. Buat Pak Lurah Joni, berkah selalu, sukses selalu Pak Lurah. Makasih, Pak. Warga masyarakat Kebo semuanya. Yo. Awas. Tresno tulus disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Elektris. Bolak-balik ya kuwi. duh di kula paringa usada Rembulan ing wayah wengi. Buat dilokne bunter kaya bulan. serane Halus. Cacek ya. Manis kang tak alah aja nesu aku mung guyon. Alah kayak gini-gini ki opo to, Pak? Maaf saya. iki lho tumbasno kathok Nek kare aduh. Apa ini? Ayo deh. Wong bekasira ajane langsa. Aku teka gendong tresno.
kanca-kanca panitia. Terima kasih. Awas. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi janati nangani Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambaika kasing ati iki babu janati nangandi yo wong ayu kang tak ati-ati bawah. Hei. Awas. Hei. Wong bagus aja sirah kesana. Aku teka gendong tresno. Lelangan asmara gawe semerosa. Nambah hati kecil. Kang Mas tentram hatiku. Aku senang. goyang pembadio buat warga masyarakat Kepuh papar kediri Tresno telus disekseni lintang-lintang ing tengah wengi nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambaika kasing ati iki bebu janati nengendi yo wong ayu kang tak ati-ati sikat Wong bagus sirah aja langsung. Aku teka gendong tresno. Lelangan asmara gawe semerosa. Nambah hati kecil. Ayo sayang. Kang Mas Tresno suci
nek wong loro kan duet. Betul. Nek wong papat ngene apa jenenge? Kuartet. Kuartet. Nek niki mencret. Dadi rumah saku. Rumet. Apik lho. Iki warga masyarakat Kepuh menika luar biasa, wong bagus. Menika kebiasaan nek mudik, nek ngene komen ngene Mas Yudo barang iki nek biasane nek wulan riyaya utawa bodo, wulan poso ngono kae. Kene mudike warga sing tebih mesti pas dina ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. Luar biasa. Kekompakan. Budaya sing hebat ya Mas Komet ya. Hebat. Mulakno bengi iki sampean rawuh penonton ya kabeh padha mrisani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang tah loro ki mu sapa? Niki wau Mbak Krisnia. Mbak Intan kali Mbak Mega niki wau. Intan karo apa? Mbak Krisnia. Wis dilalekne. Ngono, Diluke wis lali. Ora cetha. Coba Mega kae. Kene Mega kene. Dari balung rondon ning kalapa. Rumasaku ora nganggo manuhara. Ora lho, sindene kok sinden Komet ganggu ae. Aku ya kono. Kowe lah pas terakhir kene iki Mbak Sagok aku tak malah ngono. Iki mau tilus sawetara nganggo srempekan ngene iki. Nggih. Nyatane nyinden ya apik lho. Lho, pripun? Yuda genahi saka komenmu piye? Iya Mas. Piye nek nyinden piye? Cilik yo pas, gede yo pas. Enggak yo Gur yo Mas Mitra. Masa aku Ora jelas awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu to. Lah wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya lho. Ibarate kaya dewa sing ngeja wantah Mbak Dewa iki kaya Komoratih, kowe kaya Komodo ngono lho. Jalan pas. Pasangan idiot ya ngono. Idiot. Lah piye kok komodo? Mosok Mega gandeng komodo. Ora modele wong-wong ki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Ah. Lah nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Saiki ditakon Adik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? Mancing. Iki kabeh iki senengane mancing iki. Iki Penak men iki lho engkas ketularan iki. Wis Siapa? gak omah wong mancing kae wong rada Siapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Mas. golek inspirasi apa kae wong gak genah lho kae. Kok iso mancing wong ora genah? Wong nek waras kae enek udan nyuk, wong mancing yo ora lho Mas. Piye? Udan yo malah nganggo payung ning tengah ora-ora lho. Lah ya kuwi golek inspirasi. kuwi perjuangan supaya entuk inspirasi. Alah mbotang langsung tuku nek wis Rumah saku. Yo ora enek anune to. Lah nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik, ibarat karo aku kan ya cocok. Umpama awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali, kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Anu nang Bali ta? Aku yo melu kae. Apa? Nang Bali, aku melu nang mburimu. Wis dadi apa? Lho, aku bakal teh kae, Pas. Aku bakal teh kae aku. Lali. Setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5. Kasurnya empuk, AC-nya dingin. Kita berdua berpelukan. Bintang 5 to? Aku nang kono kae. Masa? Wis dadi apa lho? Lali sampean. Aku cleaning service. Aku melu kae. Oh, sing anu kuwi. Lali terus bocah iki. Kok aneh. Habis tidur kita lapar, kita masuk restoran, aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. Hamburger. Kamu makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang. Nang restoran to? Aku yo melu kae. Enak dadi apa? Ngarepe restoran sing nggawa teken kae. Oh. Wah, lah kowe to kae ternyata. Habis dari lektoran, aku kenyang, aku wareg. Aduh, aku kok
pengen ke belakang, akhirnya aku ke WC. Ke WC apa? Sama kamu. Kita ke WC berdua, akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mengeluarkan sesuatu. Kita ke WC berdua. Aku yang melu kae. Kok melu itu? Kok gak melu? Dadi apa? Neng WC dadi apa? Lah sing motokne yo. Bocah. Kancane arep melu kok nang WC. Oh, jiwa kuwi ta ora cedhak. Tapi jajal nganggo tetembangan apa gak? Kesayangan ya, kesayangan ya. Nah, niki malah enak kesayangan. Kan pedok komet to, komet kan ya termasuk kesayangan. Kesayangan. Nek aku model kaya kucing. Kesayangan. Rumah saku. Diaturke warga masyarakat Kepuh, Papar Kediri semoga selalu berkah bersih desa Mahanani Karahayon. Bisa dadi desa ingkang tetep baldatun thayyibatun warapun gawur. Amin. Kesayangan. Jangan. Ngep. Maine saka ngep. F. Masih bersama Cantika Indonesia Cakra Budaya. Diatur ke warga masyarakat Kepuh, Papar semuanya ya. Wong bagus komet Yudo. Oke, Kepuh. Dalam sayang. Goyang apa rasane ati iki. Suara krungu pawarnamu. Bingung rasane nandang rindu. Oh, rindu karo komet. Coba kaya ngopo disendal kok jero wong ayu temekan. Sikade. Los.
biasa. Wonge ayu, suarane apik. Tegane klopo ijo, bejane sing ditegan. Sing duwe bojo, sing duwe tekan. Wah kan. Pancen indahnya berbudaya ki ngene iki. Betul. Luwe nggon wayang kulit ki disampiri apa-apa kena Mas Yuda. Nggih. Tak komet. Nyatane diwenehi pelawak ya kenek, diwenehi tembang-tembang nuansa campursari, nuansa musik ya apik. Nggih. Nek perlu diwenehi jaranan ya apik. Nggih. Digawe ludruk ya apik. Dangdut ya kena. Heeh. Penting ora kayang. Pokok ora mengkam-mengkam. Kawat sampiran ibaratnya disampiri apa wae kena. Ning kudu dipaske karo adat kabudayaan awake dhewe. Adat ketimuran. Ibu, pilo, timo, peces. Ini baru Putri Sartono. Sartono putri iki tegese pupune tansah dipepetri mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya pupune tansah dipepetri Sartono kuwi sarta ana endi wae dalange ngasta mesti ana iki lho Mas aja macem-macem lho koyo lirak-lirik karo Mbak Putri lho mripatmu tak julek lho matamu tak julek lho mataku treyo ngene kok lho lirak-lirik karo Mbak Putri lah nek lirak-lirik nyapa ora oleh. Loh, Mas. Ora kok kaya ngono. Kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri iki sapa, Mas Rudi iki sapa. Lah sapa kono dalang kene sinden? Ya ra. Tegese kuwi kak di dalam suatu panggung, tapi dalam kehidupan sehari-hari ini keluarga. Lah iki ning keluarga apa ning tanggapan? Lah iki tanggapan, semua milik umum, sapa wae iso nganggo. Berarti Mbak Putri iki termasuk umum. Kok umum? Cara montor? Ya kok wape iso di ngumpaki plat kuning ngono balenono rene maksudnya anu omong jelas omonganmu jelas kula mboten melu-melu lho ora pati paham to Dok nggih ora paham karo seni berkesenian berpanggung ki ora pati paham tulung lenggah kene wong tulung lenggah ngomong kali kula iya pengen cerita pengen tulang ilmu sape jagong kene lenggah kula repot lungguh kene ora urung nyetok mas aku ora kadung tak siapi kok ya rumah aku ngatur tetembangan mumpung mereka mapan wonten kepuh papar kene iki ben taun mesti ngenek pagelaran Mas dadi piyantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayaan wayang kulit wayangan ora mung bengi tok awan barang awan nggih mesti dari dulu sampai sekarang wayange awan bengi oh berarti ini siang wayang ruwet ruwat piye to wayang ruwat ora ya wayang kulit biasa lah rencana sing diruwat kowe ngono lho Mas Komet niku nggih dalang wayang kulit kala jek doyan aku Mas aku kacang tembange apa Putri Kari cerita mawon. Kari cerita. Untuk karyane sinten niku? Kok nelongso. Karyanipun sinten? Karyane Duka atau karyane sinten? Aku, karya aku. Karyane sampean ta, Mas? Nggih niku. Lagune sing piye lho, Mas? Anu, Met. Lagune sing piye? Lah, kayak support. Kuwi spot final Kadim mau ngono lho. Niku sinom final konden. Anu Siarno Met. Siarno. Komen kan suarane sorno-orno. Sosok iso kaya Rumah Irama. Sosok iso kaya Ebit GAD. Sosok iso kaya Truwok. Lho, reno Truwok suarane. Peranku mak iki kari cerita. Kari cerita kowe mekan. Kok kari cerita piye to? Kok arene keterangan popo. Aku karo Yudo cerita gombal kok. Yo lagune Kari cerita. Mangga sotone medal, mangga. Terima kasih. Panitia guys. Kepengen ngantuk.
tarik dawa men iki. Rawancak tur ya kompak Mas. Oh ya ngono lho Cakra Budaya. Liru Cakra sithik Budaya. Apa karo grupe komet ki apa? Komet grupmu? Anu padha mlipir. Ngapur. Grup apa jenenge? Grup biak grup. Campur sari. Campur sari kita. Heeh. Lagi bancaan buyar Mas ke. Judule Angon Leno. Angon Leno. Iki kok ngeten wong bagus ana Mas Yudo Mas Komet matur sembah nuwun perkara tembangan mengko gegecekan diwacuti ngono wanci goro-goro digolek wektu kang luwih barokah. Bawira. Bawira. Nggih. Timbaku didongake warga masyarakat Kepuh semuanya, Pak Lurahe, Pak Kasune, para Bapak Ibu perangkat juga Pak RT RW semuanya warga masyarakat. Manggih katentreman karhayon seger kewarasan murah sandang pangan rezeki ya wong bagus. Nggih. Kripik gedang kripik telo titik dang watone rata suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun Mas Yuda. Suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun Mas Komet. Sinuwun sapa jenenge? Sinuwun sapa? Sinuwun Duryu Dono.